Siap-siap ape salat Id ning masjid. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dina iki Idul Adha utawa Bodo Kurban. Dina iki kontene Mbak Titin isu-isu ape budal salat Id ning masjid. Alhamdulillah aku gak halangan. Dadi nek aku iso melu salat Id, ngono iku ning ati rasane suweneng ra karuan Cah. Kowe piye? Tau apa ora pas wayah bodong niki terus alangan ra iso melu salat Id? Rasane kaya ati keronta-ronta ya ora Cah. Idul Adha taun iki dulur-dulurku ora ono sing muleh dadi yo salat Id bareng anakku karo tangga-tangga lan keluargaku. Ngene iki wis bersyukur alhamdulillah isih diparingi panjang umur, sehat seger kewarasan, iso nglakoni ibadah salat tahunan ning ati rasane seneng ra karuan lho Cah. Masih ora ono jajan toplesan kaya bodo gede tapi suasanane ya tetep hikmah Cah. Salat Id wis bar, tangga-tanggane wis buyar, ape muleh persiapan ape kundangan meneh ning masjid.